coba saya tak takon. Sebab apa pitik jago niku kok kluruk kok merem. Iya meh gampang iki. Sampeyan kiai sepuh sampeyan mbah niku. Aku selawase ndagel rung tau bedhekan iki. Delok aku dudono nek ken kok tanggone. Sebabe apa kok pitik jago nek kluruk kok merem? Sebabe wis hafal. Oh. Nek ra hafal maca. Lah sebabe apa listrik iki kok padang? Ayo kok mekan padang. Wonten plus kali. Ora iso ya mriko-mripatmu melek. Nek picek ya peteng. Padha karo kuwi. Ono. Yen wis keluarga hidup bisa utama, carane utama aja neko-neko. Yen ora neko-neko, yen neko-neko katut wong liya. Yen katut wong liya sitok duda sitok rondo. Rekoso wong wedoke rekosane wong lanang ganti wong wedoke lho babaran totoane nyawa ibarate kaya perang cakil. Sabil, kowe cakil piye to? Perang sabil lho, wong lanang lho laramu nggon ndi? Lho, sunat. Sunat iki lara no sepisan. Alah trimo sir ngono tok kok iso. Sir jengkolmu kuwi daging dicepot ae. Wah, blak apa piye kowe iki? Sunat iki larane ra. Bener, Cil, kowe bener. Sunat ki larane ra ilok tenan. Kapok ya, Pak. Urung lek diarani nggundangi, ngerti nggundangi. Lah, kuwi roh kowe. Ngundang niku sing wabah ngoten iki kan. Wabuh kisor bendol nyulur kuwi wuyuh larane irang kuwi. Sing dilabuhi sapa coba? Wong wedok, menane wong wedok jane. Penak to wong wedok roro mek kari apike. Sore tuku lengo nyangking botol kanca. Astagfirullahaladzim. Kanca lawas ngajak dolan menyang kali pel. Pelem mentah kecute ngungkuli jeruk tumo. Masya Allah. Tumo kathok lelar-leler ana rambut jempol. Jempol sikil midak lele kleru patil ilat. Ilat Selamat. yen gondilat ora apik temon. Oh, kono tarakku liyane kae. Pokoke Ngandani Mas Temon. Ngandani Mas Temon. akeh Jawa. Umpamane kowe ya. Bapak sedang tidur ngono. Bapak sedang tidur, ibu sedang tidur, adik sedang tidur, percil sedang tidur, saumah tidur kabeh. Nek Jawa ora. Kok bisa ya? Siapa dilatih guys? Bapak nembe sare, ibu nembe bubuk, adik nembe tilem, percil nembe tekok. Tak tapuk lambemu tenan yo padha sare. Mangan yo ngono. Mangan pokoknya. Bapak sedang Makan. ibu sedang Makan. adik sedang Makan. percil sedang Makan. makan kabeh. Oh iya ya Bos ya. Nek Jawa Kucing ora. pun makan ya padha ae. Lah Jawa, Bapak nembe dahar, terus adik nembe maem, aku nembe mbadok. Dadi lho. Wah aku kok enek urut-urutane dhewe. Urut-urutan Wah, aku kok kasta. njep- Kasta.